Sinawang datang mbok seni nyawang wong ayu leman rekoso tak lakon nane angger aku entuk nyawang wong ayu klah bimu abang yen mati aku wis uruk angger tresna kumbok tompo wong manis aja tolawon ati bingung apuntone dadi lilung yen tanmu bos terus kedlarung-dlarung sarung jagung saumpama kowe ngaren tuwa pinggir marga pancen abot nandang brontok tansah eling penyo kang sulesya galang aleneng deriji itu pinggir kali jolali jadi mowinge rotaane yang panotoran sapi wangi dadi saksi lan tumetes kaya banyu milih panyowono marang Gusti muga ndika ngangge tresna suci wong manis aja tomlawon ati bingung wong tansah ambarung papontone dadi linglung
tansah eling kanya kang sulesta galang alit neng geriji perong alit mangklong pinggir kali jolali jadi mowinging roda anti yang pantoro ratri sapi wangi dadi saksi lan tumetes kaya banyu milih panyuwunmu marang Gusti muga ndika mangke tresna suci galang alit neng geriji terong alit mangklong pinggir kali jolali jadi mowinging roda anti yang bantara ratri wangi sepit dadi saksi lan tumetes kaya banyu milih panyuwunmu marang Gusti muga ndika mangke tresna suci galang alit neng geriji terong alit mangklong pinggir kali jolali janji mowinging roda anti yang pantara ratri sapi wangi dadi saksi lan tumetes kaya banyu milih panyuwunmu marang Gusti muga ndika mangke tresna suci galang alit neng geriji terong alit mangklong pinggir kali jolali janji mowinging roda anti yang bantara ratri wangi sepit dadi saksi lan tumetes kaya banyu milih panyuwunmu marang Gusti muga ndika mangke tresna suci
mula kowe dadi wanita gloyongan jaga bendung kowe aja kumalungku barang iki kanggo kuturung rampung Relapati Kang Mas Prabu Kupala Kang Waseda labuh ing Wonosegara tobat kowe wanita kemaran ora ngerti dandung lanange jagat putra ratu Banging Prabu Jamarmaya aku duwe adi sakti bondo wangsa rara jonggrang manata bondo garwa Jaka Bandung aku terbebana Candi Sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen dandung lanange jagat putra ratu Banging Prabu Jamarmaya aku duwe adi sakti bondo wangsa rara jonggrang manata bondo garwa Jaka Bandung aku terbebana Candi Sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen gandung lanange jagat putra ratu Banging Prabu Jamarmaya aku duwe adi sakti bondo wangsa rara jonggrang manata bondo garwa Jaka Bandung aku terbebana Candi Sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Beduk tiga detan bisa guling padang bulan kekencaran ing latahan denguk-denguk lungguh dewe angin ngidep mah ngidul
saya suwe rumangsa yen wis lolo baburaga ning sun dudu sana dudu kadang ning pondokan sayekti nandang prihatin duh nyawa gondel lono kangen pantai beriki buka temung monggo Mas dados sejak wis lali tenan napa ra kelingan dolan bebarengan najan rasa kelangan jebul saiki ne wong pinggir kisik samudra padha lelungguhan nangan ketresnan najan rasaku kelangan jebul saiki ne ngongkari kenangan pancen lali opong lali sejarah glegewo pawe soleh ganti goyo eleng prasetyamu nanti buku jaman yo ngongkang aku pasir putih dadi saksi sinan obak gonmu ngucap janji mong nyanyo angati mong tinggal kenangan dolan yang pantai priki wis lali tenan apa ra kelingan dolan bebarengan nalika ning pantai priki tupeko seprene datan bisa lali pinggir kisik samudra padha lelungguhan nang
aku kelangan jebul saikine mung kari kenangan pancen lali opo lali sejarah legewo wis oleh ganti kok yo eling prasetyamu nganti puput jaman yo mung kanggo aku pasir putih dadi saksi jinak senan ombak kon ngucap janji janji mung nyanyo ati mung tinggal kenangan dolan ning pantai mriki bapak-bapak ingkang sampun pikantuk sampur monggo klaturi jumeneng pinggir kisik samudra padha lelungguhan hang raket tresna nadyan rasaku kelangan jebul saikine mung kari kenangan lali apa lali sajarang lagi wis oleh ganti kok yo eling prasetyamu nganti puput jaman amung kanggo pasir putih dadi seksi sinak senan ombak ngono mung ngucap janji janji mung nyanyong hati mung tinggal kenangan dolan ing pat iki pinggir kisik samudra padha lelungguhan hang raket tresna nadyan rasaku kelangan jebul saikine mung kari
kenangan pancen lali apa lali sejarah lagi wis oleh ganti dadi seksi sinaksenan obak nggonmu ngucap janji janji mong nyanyong hati mong tinggal kenangan dolan ing pantai mriki lali papancen lali sejarah lagi wis oleh ganti mbok yo setiamu yo mung kanggo aku pasir putih dadi seksi sinaksenan ombak nggonmu ngucap janji mung nyanyu angati mung tinggal kenangan dolan ing pantai mriki pancen lali opo lali sejarah lekewo wis oleh ganti mbok yo eling prasetyamu nganti pupus jaman yo mung kanggo aku pasir putih dadi seksi sinaksenan ombak nggonmu ngucap janji mung nyanyu angati mung tinggal kenangan dolan ing pantai mriki gelemu besok kapan aja kasoso wong tansah semoyo pancen kula dereng pura ya opo ya kok iya waton kang mas nyekadani sandang lan pangan kopi kowe wis mesti aku mah dimaru waton kowe bekti aku bekti bertandani gotong royong kalamu besok kapan sakniki mawon mung tansah semoyo niki sampun pura elake jaluk apa yae nyuwun warna-warna kudu prasaja waton kang mas nyembadani
apa wae sandang lan pangan kopet wis mesti aku mah dimaru kowe waton bekti kula bekti maratandani gotong royong Rong rojo dalam apa wae sandang lan pangan kopet iku wis mesti aku mah dimaru kowe waton bekti aku bekti maratandani gotong royong dalammu besok kapan sakniki mawon mong tansah semoyo sampun pura jalo apa yae nyuwun neko-neko tansah sembodo Kang Mas kudu nyambatani apa wae yen napa-napa mawon kula pun dimaru waton kowe bekti kula bekti maratandani gotong royong Sinarikan kata-kata saya dari Tanah Campur Sari PSM Audio Production. J, Bu Murni, monggo. Mbak Kevin niki mboten wantun dirasa dak piyambakan. Dene Bapak pahargyan adicara menika ugi kasembuyung kalian kadang-kadang video syuting Bunga Nada mijil sakit ladan ngendut Tugurejo Slaung Ponorogo. Lan ugi menika satu kali pambiawara katur kunjuk dumateng panjenengan sedaya mligi dumateng saya para tamu ingkang rawuh mriki. Bebile menika Bunga Nada ugi gadah usaha ingkang wanwi lenggah wonten ing Ladan Singkil Balong Ponorogo. Bunga Nada Motor pramila dumateng sangjaning para warga masyarakat Gemarjo sak tepus piringipun sampeyanipun ingkang betahaken sepeda motor arupi punapa kemawon kanthi merek punapa kemawon saged sambutan kalian Bunga Nada Motor kang mapan pilenggah wonten ing Ladan Singkil Balong Ponorogo. Ngoten nggih. Apabila panjenengan ngersakaken sepeda motor ingkang merek maneka warna menika sampun siap sumadya wonten ing Bunga Nada Motor kang pawon pilenggah wonten ing Singkil Balong Ponorogo. Lan ugi dumateng warga masyarakat Gemarjo sak tepis piringipun apabila ada hajat punapa kemawon betahaken audio sound system nggih. Ampun kesupen panjenengan saged sambutan kalian PSM Audio Production. Kapan pilenggah wonten ing Dusun Sumber Tugu Rejo Slaung Ponorogo utawi panjenengan saged kontak person wonten ing 08 gangsal 3 gangsal 0 gangsal 1 7 33 kalih ngoten nggih. Lan ampun kesupen malih apabila panjenengan ngersakaken panglipur arupi pagelaran Langen Tayub utawi dangdut nggih
panjenengan saged sambutan kalian keluarga ageng saking Tirta Nada Campur Sari. Kami Ciseladan Kerajaan Ploso Tegalombo Pacitan kanthi kontak person wonten ing 08 setunggal 977 613 666 utawi panjenengan saged sambutan langsung kalian panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi utawi panjenenganipun Bapak Kasun Kerajaan Ploso Tegalombo Pacitan. Jep wanci dalu graya graya rakwawa anggonku nandang branti peteng dedetan pom lampu anane amung konang nganti sirna tetep eling riwayat Mas Suwung buka cerita wong yen lagi gandrung ana panggonan kang nesta aku kowe bisa gandeng tresno pawitan ati suci dono rasa manunggal nyawiji wis mokang kebak prasasti wirang isin padha dilakoni Mas Suwung tanpa dimar yen tresnaku ora bakal ilang Mas Suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang pawitan ati suci dono rasa sinuwa kang dasatu duanya ngaiti padha nyawang Mas Suwung kang dadi kenangan riwayat Mas Suwung buka cerita wong yen lagi gandrung ana panggonan kang nesta aku kowe bisa gandeng tresno
kawitan ati suci dono rasa manunggal nyawiji wis mokang kebak prasasti wirang isin padha dilakoni omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang omah suwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal ilang beyan geget latiku kok pasrahke jiwa lan ragamu manuk sriti padha nyawang omah suwung kang dadi kenangan nggih monggo sing sampun pikantuk sampur dipun tunggu ibu-ibu Waranggana.
bebas dan ku iki banyu mata awe tondo ami bui ane longso mapan ing pinggiring desa isik melu mara tuwa katon apa dek yene tresno iki dipisane kowe kena tega aku jonalina ngis anakmu saben manci tengah wengi sampeyan jerit ati iki apa mergo klarat bondo tega ninggal janji prastyo nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku kowe kena tega aku rungokno tangis anakmu saben wanci tengah wengi sampeyan jerit ati iki apa mergo klarat bondo tega ninggal janji prastyo nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku kowe kena tega aku ngrungokno tangis anakmu saben wanci tengah wengi sampeyan jerit ati iki apa mergo mlarat bondo tega ninggal janji prastyo nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku matur sumanipun katuraken katur kunjuk dumateng samudaripun lan ugi dumateng sanjane para tamu para rawuh ingkang dados kinurmatan bargana dicara kang ginelar wonten dalemipun Bapak Mujianto Putra Kalawangsa barganangan beksa sinarengan kalian kata-kata saking Tirta Nada Campur Sari. Nggih niki mbok bilih putaran ingkang terakhir season ingkang angka sepindah bagian langan beksa wonten ing wekdal dinten punika pramila dumateng sanjane para tamu pandhemen langan beksa samudaripun ingkang dereng pikantuk sampur menika saged sambutan kalian kadang kawula ingkang bagi sampur. Monggo Mas Kartolo. Nggih Pak RT monggo Pak RT. Diaturne sampure. Niki putaran ingkang terakhir. Pramila dumateng sambutanipun para tamu ingkang rumaos dereng pikantuk pikurumat sampur niki mangke saged sambutan kalian Mas Kartolo. Ugi dumateng keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Mujianto mbok bilih badhe tumut beksan wonten medal sonten punika saderipun paripurna bagian langan beksa kang ginelar sinarengan kata-kata saking Tirta Nada season ingkang angka sepindah. Nggih amargi punapa ugi menika ngatur punika kunjuk panjenengan sami mbok bilih mangke dalu
wonten ing dalem mriki ugi tasih badhe kagilar wontenipun pahargyan langen beksa sinaringan kadang-kadang saking tirta nada campur sari ngoten. Nggih niki Mas Kartolo sampun jengkar saya sasar palenggahan ngaturaken campur pakurwatan katur kunjuk dumateng panjenengan sami kasumanggaken katur kunjuk dumateng sanjane para tamu ingkang dereng pikantuk pikurmat sampur sepindah malih gandeng mengeti wekdal saha kahanan menika mbok bilih sampun putaran ingkang terakhir season ingkang angka sepindah. Monggo kasumanggaken. Tidak berapa mangke dalu kata-kata saya tirta nada PSM Audio Production dalasan video syuting bunga nada menika tasik badhe sowan ngabiyantara malih wonten dalem mriki ngaten. Nggih monggo. Dumateng saya para tamu ugi keluarga saking panjenenganipun Bapak Mujianto ingkang badhe tumut gregeng tuwin gaengaken pahargyan adicara kasumanggaken mbok pilih pun boten wonten paripeksa nggih tanpa ngira-ngira hormat kawula sakadang pahargyan adicara menika dalem cekapis semanten kemawon mbok pilih pun boten wonten nggih mbok pilih tasih wonten ingkang badhe beksan meniki putaran ingkang terakhir. Oh pun boten enten nggih. Mbok bilih menika sedaya pun kebagian pikurmat sampur paribeksa pahargyan langen beksa season ingkang kasepindah menika dalem cekapi semanten kemawon kirang saha langkung anggen kawula sakadang saking tirta nada campur sari PSM Audio Production bunga nada video syuting anggenipun marasowan kirang anu jupran nyuwun pangapunten ingkang kanthi sanget. Ing akhiripun bila tepuk daya baritawanaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih mangke dalu sembah nuwun.